lurik langkung rumiyin. Ngaten nggih. Panglipur menika kabisungsung kagem gotrah besanipun saking Klaten. Nggih. Budhe sampun pinyerangan unjukan. Oh, sampun nggih. Oh, sampun. Nah, menika menawi kok sampun wonten tandha sasmita mbok bilih telas mangejok piyambak. Mawa desa mawa cara. Lho mosok aku macak ngene arep ngejok tremos. Lah yo pamor iki ora jos ta. Lah iya. Monggo Mbak Anti.
Judul lelagon menika jumbo kalian logone lagu Kudangan. Kudangan menika ingkang pun kudang-kudang boten wonten sanes namung arisan pinarga putra pinanganten sarimbit. Mugi-mugi rahayu ngrembaka lestari saklaminyo. Amin. Injih. Sembah nuwun nggih Pak. Sami-sami. Sakum kadang Bapak Ibu ingkang satu pantas kinurmatan. Kawis tinggal Baroyogong saking Ibu Wiji Hayati ngrawuh saking Pulon Malangan Tulung Klaten. Kawis tinggal sampun pepak nglenggahi wonten ing sasana palenggahan pramila daya-daya keparang badhe kalajengaken laksita gatining upacara salajengipun angansik pangudas maraning driya saking Gotrah Baroyogong Bapa Bejo Gotrah keluarga kepareng kababar hangsung pambagarja Yuwana Basuki ingkang piniji minangka sule salira sambeting raga pepundhen kinasih panjenenganipun Bapa Bejo Susila sasana wanci kasumanggaaken nuwun kula nuwun. Sewu agunging panuwun katur kadang pangandali wara ingkang sampun kepareng paring wekdal dumateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul waqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh isadiqul wadil amin. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an qalakum anfusikum aswaja litaskulu ilaiha wa ja'ala baitakum mawaddatan wa rahmah illa fi dalikal ayah al yaumi tafakaru. Nuwun kawula nuwun mugi sih katentreman karahayun mugi tetep tansah kajiwa kasarya dumateng ngarsa panjenengan sedaya waradin sagung dumadi. Wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh pinisepuh miyang aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ugi ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para alim, para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, santriwan saha santriwati ingkang boten kendhat rinten kalawan dalu tansah ngirit werdining pustaka suci miyahayuning ilahi kinarya pandom kiblating panembah mring para kawula dasih ugi ingkang satuhu kinabekten. Pangemban saha pangembating praja miwah satriyaning negari langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapa Tetua Tuangganing Padukuhan Kremjungan dalah staf ingkang satuhu sinudarsana. Dumateng para tamu minulya kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan datan kantalumpen dumateng kulawarga agung Bapa Marjuli almarhum saha Ibu Marhayati ingkang mijil saking tatah ulun Malangan Tulung Klaten ugi ingkang satuhu bagya mulya. Grup campursari Larasati Kinarya Oyot pamekaring budaya Jawi ingkang satuhu jinageting manah. Kepareng langkung rumiyin nuwun sumangga panjenengan sedaya lan kula
Sarang-sarang kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji dalah syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene sampun kepareng hamirahaken kegiatan tuwin kawilujengan hambabar kanugrahan ingkang sarwi mawurahan kacihna wonten ing titi wanci punika. Panjenengan sedaya lan kula tasih dipun keparengan kempal nyawiji wonten ing sasana bagya mulya kanthi winantu ing Sukurahayu tuwin basuki. Datan kataluben sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah katunggal-tunggal munggah barokah tuwin syafaatipun wiwit jangking jana loka menika ngantos dumugi loka boko. Para rawuh kakung miwah putri ingkang tuhu berbudi mahamegdharma. Lepat nyuwun agung ing sesamudra pangaksama. Dene kula wonten ing titi wanci menika kumawani ngadeg matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Temah anggembil kamardikan anggenipun panjenengan sedaya katemben eca sekeca nglaras ginem tuwin hangganda rasa. Nenggih labuh labet kula anggenipun tepi wajib kinarya talange ngatur saking kadang kula sepuh Bapak Bejo dalasan Ibu Suwarni. Wonten ing ari kalih menika hanjawil dumateng kula ingkang sepados kinian lumarap matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya gegayotanipun kalian pahargyan prasaja ingkang tumapak ing titi wanci punika. Ananging nglenggono bilih kula namung jejering tiang jugul ingkang cubluk hamba lelu. Kotong ing seserpan miwah asor ing samukawis. Pramila tanjang keping trapsila menapa wonten jebet cewet ing atur kula ing samangki. Dumateng para kersa hanyamprok telenging samudra tirtaning pangaksami dumateng jiwangga kula. Dene wigatos ing atur kula peranganipun badhe kula aturaken lumantar ungling Sekar Sinom. Linambaran setya atur pambagya basuki para tamu minulya kakung miyah putri ingkang tuhu minulya ing budi. Lumantar kula ingkang sepisan Bapak Bejo dalasan Ibu Suwarni ngaturaken pambagya sugeng Basuki Raharjo rawuh panjenengan sedaya wonten ing papan pawiwahan ing titi wanci punika. Kairing agunging panuwun ingkang datan pepindha dening atasing panjenengan sedaya wonten ing dalem tansah kabujung bot repoting bebrayan agung sarta tansah kalibatan ing sawernining karepotan wondene. Wonten ing wekdal menika panjenengan sedaya sekas dundanganaken penggalih mirunggakaken wekdal saperlu hangestreni wiwahan ingkang kaadanan ing titi wanci punika. Pramila saking menika sepisan malih Bapak Bejo dalasan Ibu Suwarni miwah kula warga ngaturaken agunging panuwun mawantu-wantu. Daup manten priyo tinanten sa
rawuh panjenengan sedaya wonten ing titi wanci punika. Kejawi nyuwun paseksenipun ugi kasuwun tambahing donga pamuji bilih Bapa Bejo dalaran Ibu Suwarni wonten ing titi kalodhangan menika peranganipun netepi dumateng darmaning asepuh nedya hami waha suta mahargi siwi ngentasken ingkang putra ingkang apeparap Bagus Suyanto ingkang sampun sembada hamalakrami kaliyan genduk Ayu Ismawati Atmaja putrinipun Bapa Marjuli almarhum saha Ibu Wiji Hayati ingkang lenggah pidalem saking Pakuwon Kulon Malangan Tulung Tlatah Klaten. Wondene ujub saha kabuling ijab sampun katindakaken ing rikala dinten Soma Kasih utawi Senen Kliwon. Katitih kaping 12 Oktober warsa 2000 langkung hanyarengi wanci tabuh 7 wekdal Nuswantara imbang Prajima mapan wonten ing Kulon Malangan Tulung Klaten. Inggih awit karana saking sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung kasembuh donga pangestipun para sepuh pinang-pini sepuh tumapaking upacara ijab kabul dhawuhing putra pinanganten sarimbit ngantos dumugi kaboyong wonten ing titi wanci menika winantu ing Sukarahayu Tuwin Basuki. Mila saking menika rawuh panjenengan kasuwun tambahing donga pamuji. Mugi-mugi pinargian sarimbit anggenipun badhe nedya gebyur babayar layar wonten ing madyaning Gersang Bebrayan Agung wiwit kawitan ngantos dumugi ndelahan pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi enggal pinaringan talining katresnan utawi kekancinganing kulawarga ingkang awujud putra utawi putri ingkang soleh lan solehah. Panuwun tan Sagung adilenggah kakung miyabut ingkang tuhu berbudi mahambet dharma. Dene kalaksananing pahargyan ing titi wanci menika saged lumampah kanthi rancak. Saestu njewet karana saking paring pambiyantun dumateng para tamu minulya kakung Sumawana Putri. Sumrambahipun dumateng para sanak kadang pitepangan saha tangga tepalih ingkang awujud punapa kemawon. Inggih awit karana saking paring pambiyantu sedaya kaya wau kadang kula sepuh Bapak Bejo nahan namung kuwaweh ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindha dumateng panjenengan sedaya mboten langkung pangrantet sing manah saking Bapak Bejo dalasan Ibu Warni dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya mugi pikantuk piwales saking Gusti ingkang parigesang ingkang satraju destun hang langkung ana. Nyuwun tambah ing dateng temanten sang rimbe
gugunipun Bapa Bejo dalasan Ibu Suwarni estunipun sampun dangu anggenipun hang rerantam saha hang enam-enam sarta anggenipun hang reracik ngantos atarik-tarik estuning manah saged ndamel sumuwaning pasamuan saha saged adamel suka rena ing penggalih panjenengan sedaya parandene dumugining dokta meksa tasih kathah kital kuciwanipun nuninjih karana kirang bauting para paraga ingkang piniji nampi rawuh panjenengan sedaya saha kirang bauting para kadang ingkang kepareng pranata papan palenggahan ingkang sedaya kaya wau boten jumbuh boten trep kalian kalenggahan saha kawibawan panjenengan sedaya wonten ing dalem ingkang sedaya kaya wau boten saged damel sukarna ing balih panjenengan sedaya pramila kula pinangka raga sinabating atus saking kadang kula sepuh Bapak Bejo dalasan keluarga tansah hanyadong rumentahing sih samudra pangaksama mugi tansah atut para tamu minulya kakung nyambutring tuhu minulya budi mawantu-wantu panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Bejo dalasan Kurawarga dumateng panjenengan sedaya ugi kersa pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih wiras pantes hangragapi pakurmatan ingkang sampun kaaturaken lan ugi kasuwun pinarak lenggah kanthi mardani bilih ngantos dumugi paripurnaning pahargyan ing samakti Bobile mengatakan anggen kula matur kinarya narpa jundakaning wacana saking kadang kula sepuh Bapak Bejo dalasan Ibu Suwarni sepisan malih Bobile anggen kula matur witurwa madya lusana kathah kekirangan saha kalepatan ingkang boten saged damel sukarna ing kalih panjenengan sedaya saking kibati kula tansah hanyadong rumentahing samudra pangaksama akhirul kalam hadzanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene Jasana dalasan sadan kula kunduraken dumateng kadang pangendali nuwun matur nuwun. Pindha lumampah ing wanci panglong kapapak obor sasra telenging parastya Barayagung Bapak Bejo semrambah Ibu Warni Gotrah kula wangsa karana pangudas maring driya sampun kepareng kababar kanthi reroncan tembung manis memanuhara kebak ing Sagurawa sago berkatang Bapak Ibu kepareng lajengaken lajuning prastawa gadhi salajengipun nulinjih maidha hasanah miwah kumbul donga dedonga sesarengan Baito hasanah keparang badipun dherekaken benjaraipun ingkang pinantu pakurmatan benjaraipun Rama Kiai Hanawi kunjuk Rama Kiai monggo nuwun sasana wanci sawetahipun kasumanggaken nuwun kula nuwun
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Dumateng para sepuh, bini sepuh, hadirin hadirat, langkung-langkung pengombyong temanten saking tlatah pundi niki? Klaten ingkang tansah hormati, masyarakat ing dusun Krembyungan nggih. Sedaya ingkang tansah hormati langkung-langkung panjenenganipun Sohibul Hajah Bapak Bejo sak keluarga lan ugi mboten kesupen dhateng putra temanten sekalian ingkang tansah hormati. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing siang menika kita saged sowan wonten pangarsanipun Bapak Bejo seperlu nambahi doa restu. Mugi-mugi atas pernikahanipun Kang Putra pikantuk berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kangge membuktikan kita anggenipun dipun suwuni kapurih ndongaaken panjenengan sedaya monggo sareng-sareng kita dongaaken mawi waosan umul kitab. Ingkang pertama mugi-mugi dipun paringi berkah yuswani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Kaping kalipun dipun paringi berkah rezekine. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Ingkang ping 3 dipun paringi berkah keluarga putra wayah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah niki Pak Bejo kula timbali kapurih ndongaake pun kula guburake. Pun tampi mboten. Dek niki kula ken napa malih niki. Ular-ular wau sampun. Kali sinten wau? Wah, grup campur sari nggih. Kula mirengke pun diparingi donga werna-werna.
Niki kok nambahi napa niki? Wawasan mawon nggih. Wawasan muga-muga mangken wawasane kula pengantin sekalian matuk. Ora matuk ya ora apa-apa, ana bahasa siji sica, siji cara, siji disa, siji napa? Basa. Niki cobi mangken kangge nggayuh cita-cita namung setunggalipun wawasan. Kepingin keluarga niku sakinah, mawaddah warahmah. Diwalik mawaddah riyin, terus rahmah, terus sakinah. Mawaddah niku cara bahasane cinta. Ma yuta'allaku bidzahir, sesuatu sing hubungan karo zahir niku jenenge cinta. Mula cinta kudu butuh pengorbanan. Pengorbanan niku seneh kurban. Niki pengantin kakung khususnya siap boten mengorbankan kangge ngetingalaken cintanipun kalian kang garwa. Nggih. Yes. Dadi supaya cintane awet niku wau kudu dihias. Sebab sesuatu ingkang hubungan kalian dohir niku cinta. Lemata ya sing apik, meseme ya sing apik, ngendikane ya sing apik. Pokoke endi-endi sing marake ndadekke cintane awet, lah niku jenenge mawaddah. Kadang-kadang kita niku ora suwe terus udar. Nek wis udar ya wis arep mencapai sakinah, tentrem ayem dalam keluarga niku angel. Mula cinta dijogo ngantos tekak mati. Kaping kalih rahmah, kasih sayang. Kasih sayang niku mayu ta'alaku bil batin, sesuatu sing hubungan karo batin niku jenengane rahmah. Ketoke garwane gek ribut, ya aja ngendelke dumah lanang. Lanang niku cara Jawane ala-ala menang. Wis ngertiran ngijukan ya nggodhog dhewe. Cara upama ageman kotor garwane gek ribut ayo wasuh dhewe. Ngerti gek ribut anake rewel ya saya takone diwidang ora to. Anggere napa taket mau menggodhog wedane iki jenenge ilang sifat rahmai. Senajan tambah anak ora tambah senenge tapi tambah ruwete. Mula sesuatu sing hubungan karo batin niku jenenge rahmah. Ah misake bojoku, ah misake bojoku. Niku tiang kalih nggih asal duwe rasa misake niku ajeng-ajeg rahmah. Ngerti kondur bojone saka tindakan, ah tak geke ujukan niku ya merupakan bentuk rahmah. Sing kakung ya aja ngendelke dumah kakung, misake karo sing putri ki ngandut priye carane supaya ngurangi beban niku ya bentuk rahmah. Nek rahmah kalih mawadah niku wis dadi siji, insyaallah ajeng metu sakinah, tentrem ayem guyub rukun. Nek cara wong biyen niku kadya mimilan muntuna napa pripun nek cara basa wong biyen sakniki ganti. Nah, saged tukul mawaddah warahmah sakinah niki ditumpang patang perkara. Sekawan perkawis niku napa mawon? Setunggal muasyarah, gelem hubungan. Piye carane hubungan karo bojo? Kepiye carane hubungan karo bapak ibu tunggal kandung? Ping telu kepriye hubungan karo maratuwa? Bab mara niku teka tuwa wis gedhi, ngerti-ngerti wis gedhi niku kudu iso ngelmune priye. Nah, terus
hubungan malih kali keluarga wonten ngilmune, hubungan kali lingkungan wonten ngilmune malih, hubungan karo sak RT, sak RW, sak desa, sak kelurahan, bahkan hubungan sak kecamatan. Niku kudu muasyarah. Mboten saged hubungan ya senajan didelok porem tapi mboten gadah kenikmatan. Kaping kalipun muamalah nyambut gawe kangge napakoi garwane, kanggo bekti karo wong tuane, kanggo nyedheki sedulur karo tangga teparu, sebab iso muamalah nyambut gawe hasile kanggo nggayuh ketentreman donya tekan akhirat. Niku jenengane muamalah nyambut gawe. Paham dereng niki penganten kalih mawon nggih napa tambahi? Tambahi nggih, aduh terus kok tempuran. Ben ana kenang-kenange. Sing nomor 3 napa? Musyawarah. Segala masalah mbuh duka niku masalah sithik kudu dirembuk dimusyawarahke. Ora nggugu karepe dhewe. Padha masalah jangan niki ya dimusyawarahke. Senajan sing wasis sing putri, wong lanang niku kon jangan kabeh entek-entekan. Kon marut kambil cara ngriki nggo kambil, kambile entekke pangan sisan tadi do diparut. Niku kudu rembuk. Pun segala masalah apa nek dirembuk niku mangkin hasile damai. 3 wau napa muasyarah, rembugan. Kaping kalih nyambut gawe, kaping 3 rembugan musyawarah. Kaping sekawan muawana, tulung tinulung, aja tumpang menang. Tumpang menang ya repot. Ki bapakmu anake sampean anake sampean ora ana loro mongko wujud. Ora anake sampean mong lahir metu nggon sampean kok. Tapi rak sampean, nah niki dadine tumpang menang ora bisa tukul mawaddah warahmah. Jadi kudu mulung tulungan, muawanah. Tulung tinulung, endi sing repot dibantu. Senajan to kaya ngapa sayahe wong pancen wis ada ikatan janji, ya sayahe buak dhisik. Gampange ngeten. Sok kadang-kadang jujur kok nggih. Bae napa sampean ge apa? Ge mbegogok napa to saya. Lah nek apik bahasane ngeten. Baik, ya apa? Kepiye to karepe? Lah terus tandak aja genahi asali. Mas, dalem. Sing napa? Karepe piye? Nah. Nderek untuk ya. Nek terus digenahi jujure, kadang-kadang nek sing wedok niku perasaane jero ora sida akon. Mas, sing napa Mas? Turun. Oh, berarti saya. Ana apa to? Mboten menapa. Niki jenenge ngumpetke sesuatu perkara sing tersimpan janjane arak ditokke dadi ra iso metu. Tapi nek len jawab, Mas, ya apa? Nah, kersane piye? Nah, nek kira-kira mboten enten acara kula nyunjul. Oh iya. Nah, niki insyaallah terjaga hasil saking mawaddah warahmah, saged mencapai sakinah, tegese ngemu pengerten. Oh niki mawon nggih, ndak kesuwen niki siap kundun teng Klaten to? Nah, kundun Klaten nginjing napa mangkin niki? Niki mangkin. Nggih, niki mongkon pun jam pinten, Pak? Pun jam pinten? Ngampun. Pun mawon nggih Pak Bejo. Enten kirange nyuwun ngapunten. Semanten mawon muga-muga saya wonten manfaati. Nggih nek kurang mangkin kapan-kapan dulanting praja sing gampang tingin Pak Ngari mangkin rawuh panggenan kula niki tasih kurang. Niki dongane kumpul barang pun gadah dereng.
Nek dereng gadah dungane kumpul mangkin geseh. Ha nggih. Nek wong Islam ki apa-apa dungani. Mlebu kolahe ndonga kok. Pamane melanggon klonwu nanggo bojone aku kudu ndonga. Sing gampang nggih. Anak sowan nanggo garwa putri iki dijawab Assalamualaikum ya babar rahmah. Dan apa dereng? Pun disuwuk dereng garwani. Disuruh mangkin disuwuk. Wah niki nek tak warangi kabeh nganti sesuk rantek niku. Pun kapan-kapan mawon rawuh panggilan kula mangkin nagih adeng nyuwun dongane suwuk ngoten. Nek aja jejeri nek urung oleh donga nggih kuat po. Ya mepeti ya teko bismillah ra apa-apa. Allahumma jannibna wa jannibi syaitana ma razaqtana. Niku nek diawake. Nek mboten teko bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun paringi turun anak ingkang nyenengke kula donya akhirat. Aja kesusu nek urung maca bismillah. Nggih. Mangke nek wis rampung alhamdulillah. Saru ya ora saru pancen iki gawe saru kok. Acara nganten iki nek diterang-terangke dadi ora saru. Saru semanganake acara. Caur sari iki caur tapi sari iki. Apik. Pun semanten mawon monggo sami ndonga muga-muga sak kondur kula ya rak bali ansi. Kok klambine anggo 5 jane mung nggo lurut tok. Sama ndak kademen. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdila nabiyya jamal hajat wa taqdila nabiyya jamal hajat wa taqdila nabiyya jamal hajat wa tutahhiru nabiyya min jami'i sayiat wa tarfa'una bi indakal jayat wa tuballighuna bi asal ghayati min jamil khairati bil khayyam tayyibanan. Allahumma yassir alayya al-yusra alladhi yasartahu al-kasim badik wa aghnina barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina al-banqurun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qabuli al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Kirang langkung nyuwun mapunten akitu akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pratandha putra sampun keparang paripurna linangkung sampun keparang pun dherekaken kanthi posan khas Tungkara. Muga-muga estu hastungkara kunjuk maring ngasani Gusti Allah kang Maha Welas Asih ndadosaken tambeng berkah lan barokah linangkung tinampi kunjuk putra pinanganten sarimbit, berkah rezekinipun, berkah yuswanipun, berkah ngilmunipun sarta berkah putra putrinipun. Sanggana dilengkap Bapak Ibu satu pantas kinurmatan dalem pun Ari Prastyo biniji nderekaken lumadining tata upacara boyong temanten tartamtu purwa madulan busana kathah tuna dongkaping atur kula linangkung ukara sastra basa ingkang bangkit mangun suka sedaya kalepatan kekirangan nglenggana kabetul saking asoring raos kadewasan kula linangkung winatosing pangartosan kula pramila sebesar malih
kalapatan kekirangan tansah mawan wantu nyudume bareng samudra pangaksama. Panjurung pandonga kula sakonca kadang-kadang saking campur sari laras ati mugi-mugi putra pinanganten satemah dados sambunging bebrayan ingkang langgeng sak lami-laminya berkah barokah fidine wa dunya hatal akhirah. Pamungkasan atur saking kula sakonca pinungkasan puja-puji sesanti rahayu kang samya pinanggi usipkum binamsi bifitaku wallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebile saking sedaya keluarga tasih wonten wedal keparang lelenggahan pinaraan tebih saking raos pandundung bebile ugi tasih badhe nderek nyengkuyung foto-foto kelan putra temanten kula dherekaken. Bebile mekaten keparang kula sakonca kadang-kadang campur sari laras ati nedya marak sowan malih. Minangkani panyuwun setunggal bagus tunggal panyuwun tembang-tembangipun aturaken giliranipun Mbak Tantri ingkang sowan saking Salatiga. Sesaran kan kanca-kanca nderekaken jengkaripun Prakadang Besan Sutresna ingkang kundur wonten wewengkon Klaten. Ngaten. Alhamdulillah pun pinaringan radi terang napa udan malih, Pak? Iya iki alhamdulillah timbang mau. Rintik-rintik. Iya. Nggih. Oh ngaten. Bapak ajeng nembang ya, Mbak? Oh mboten, nggih. Menika inggih. Nggih, niki nuwuni pamundutan saking wingking. Iya, mau kan nawala sing tak tampa ki ndi iki nawalane. Ana sing ngersake Kusuma Wijaya, ya ana sing ngersake Puspitanala, Asmaranala. Wah, tembange tibanggon sing nala-nala. Nggih, sing nggo ati-ati lho, Pak. Yagane tibane nggon peryantoan. Ah, lagune tibanggon berbangsa nggon nala-nala. Nggon nala. Lah iya. Kira-kira ngaturke lagune napa? Kula manut wingking mawon. Oh nggih, monggo penaturaken. Lagu ini kamar penaturaken dikasih lagunya ada Puspitanala. Juga ada Sela Audio. Kusuma Wijaya Larasati sampun Pak Ari. Satu nomor tebangnya bareng rekan-rekan dari Laras Ati yang didukung bareng ada Sela Audio. Kita penuhi permintaan dari Bolo-Bolo Sinomanya satu persatu. Kehadiran kami dari Laras Ati didukung bareng ada Lintang Multimedia, Lintang Video Syuting yang menantalah setia untuk memperindah suasana dan juga untuk memberikan dokumen buat keluarga mempelai berdua. Beliau mempelai berdua Mas Suyanto dan juga Mbak Ismawati. Masih didukung dari konso-konso ada Larasati yang hadir. Kita hadirkan lagu-lagu yang terbaru.
Bareng si cantik ada Eva Moji, dipersilahkan. Oke, selamat sore si cantik. Wow, Masya Allah, orang kok cantiknya kayak begini ya. Siapa Iya, yang punya ini? Siapa yang punya ya? Mungkin pengedram kita? Nah, niki bojone nonton lho, Pak. Oh alah, ya tak kira ki. Oh alah iya, iki sik Apa ana. iki? Apa iki? Apa, Pak? Iki sik korjen iki sik legan. Lah mbok menawa kabeh iki mung otak-atik gathuk ya to. Legan ki Legan buah ki sing dipenek dhuwur ki, Pak. Kayak iki ora legan. Apa? Degan. Nah iya. Minangkani panjenengan ya nak operator pila nggenku sing iki oren iki tambah triple sithik ben rada ences. Nah, triple karo middle sithik-sithik. Nah, Puspitonolo kita penuhi spesial buat yang minta, utamanya buat rekan-rekan sinomanya. Barang rekan-rekan dari Larasati hadir, diduga barang ada Lintang Multimedia. Sila audio, monggo Puspitonolo. Kembali hadir satu dongeng terbaru koleksi dari Larasati. Wasek-wasek digoyang bareng ada si cantik ada Eva Moji. Larasati. Jos sing nyanyi Jajis. suarane ya mantep. Sinengguyung sound system Sela Audio. Sone penak apa meneh wonge ya penak. Wis tahun jajal apa, Pak? Rembugane Oh, maksudnya. ngono ya. Rembugane ki anggere ana dawuh ora usah dadak ngenteni tanggal pira ning sementing rembuge dadi gawean rampung teko dirembug meneh. Dua, kalau tak duit karo Oh, panjenengan. nggih, boleh. Doa terbaik buat mempelai Ya, dikasih katresnan sejati Mas Bos. Iki muga-muga temanten bisa dadi jodoh sing langgeng saklawase. Amin. Napa to? Perkara apa sih? Perkara apa? Maksud iki le duet ngono lho. Oh alah. Lho, napa Mas? Kok abang kabeh? Ya mergo panjenengan nih paring pangandikan karo AA. AA sapa? AA sapa? Ayo iki sapa iki? Sapa to Mas? Aku kok lali jenengmu to Mas? Suwe ra kepethuk kok ya tambah cilik ae. Urung rabi Mas sampean. Loh. Hah? Isik ngenteni. Ngenteni sapa? Ngenteni sing endi kire? Lho ya mung gari Kokean sing dinteni Pak, dadine nyandak-nyandak. ora ki jane sing kebangetan ki panjenengan. Kok iso? Aku teko kene, aku takon, "Mas, lih nyanyi karo sapa?" Pokoke ada deh. Ada.